kula Kundrasana kadidene kecukupan ukir sari keblabaran segara madun anggen kula dhawuhan yen paduka pangeran sampun pinercaya dening ingkang monggo kawasa wiji paduka sampun tumanem lajeng wonten jroning padaran kula pangeran ya wong ayu tanpa beda jeneng sira arep kelas 1 pun kakang Arjuna kaya mangkono menawi dipun keparengaken kula ndarbeni panyuwunan dumateng napa lunga ya ben aku megake kowe kelawan si Janaka kuwi ya mung mergo aku ngeman karo kowe Janaka kuwi wong tukmis wong lanang sing senengane raben kok ndak keloro atimu kula dina samangko manuta karo bapakmu Bathara Brama iki lungane Janaka ana wong lanang sing gelem ngrabi karo kowe tur gelem nampa apa anane saklungane Janaka kowe bakal tak rabekne karo putra pukulun Bathara Guru si Dewa Srani kuwi ya ratu kuwi ya gagah kuwi ya bagus kuwi ya ganteng tur dasare ratu sugih Raja Brana Dewa Srani gelem ngrabi kowe rabi nang dhewe ora sudi banget menurutku wong wedok lagi meteng napa ditinggal lunga karo bojone mergo bapake ra setuju kuwi bapak wasu jane banget menurutku iki pangeran ora iso pisah karo panjenengan pangeran aku ora iso pisah karo kowe pangeran Luwe becek aku mati pangeran aku wis prasetyo sekurip sepati lawan panjenengan pangeran nek kowe ingkang
Sugeng rawuh Gusti Pangeran Harya Betara. Simak. Thank you.
Thank